Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat subscriber Master Axis Channel dimanapun kalian berada. Semoga kalian dengan mudah segala urusan, segala niat dan hajatnya. Amin. Gak iso takal. Di ini bos 2 hari ini gak lebih konten sing sip gitu. Bahkan Facebook Pro ya video reels 1 hari berhenti dulu, terus lanjut neng semalam ini dia pengen teks karo foto. Jadi begini lah, mengikuti ataupun berteman dengan salah satu kreator yang mudah baperi repot ya toh. Ya apa baperi ngene lho. postingan si Aki ngene, arah iki rene. Tapi sing sijine iki malah rono. Nah, yang ini iki lho. Sing maune gak tau dolanan teks, ya toh. Dolanan teks tulisan. Gitu. Maune fokus nang reel terus. Neng foto terus. Nah, terus tak pernah tak saranke, tak omongi ngene. Dinggo kan, pesan dinggo. Ya, trik kuwi dinggo. Gitu. Malah nyindir. Gitu. Malah nyindir. Iki sing tak semak ya. Ya, walaupun orang menyebutkan nama, paling enggak dia itu melawan dari sindiran. Tidak menyebutkan nama tapi melawan dari sindiran, dari kata-katanya, dari kalimat dan tulisannya. Halo. Nyapo iki aku nge-vlog ning YouTube. Ya, jadi gue mengedukasikan para pemula. Ya, aku memang suhu. Ya, nek dhek semi ngewangi suhu. Suhu sing di ora pernah disebutne yo ning karo dhek. Ora pernah disebutne suhune sapa. Ya. Dhek berusaha menggurui para pemula. Dong dhek ya dengan Facebook Pro lagi pirang bulan dan wi akun kapan ya. Sak ngertiku mbien akun wi akun bodong maksudnya di Facebook tapi gak aktif. Di Facebook gak luwih saka siji. Kok moro-moro duwe pengikut ewonan, moro-moro duwe pengikut lebih dari 4.000. Dan postingannya padahal ora adoh saka akun iki. Pasti kan pengikut sak mbiyane gitu. Wis sing on gur pira tok. Ya. Cek kalah karo akun-akun cilik ini. Pengikut lagi 629. Komentar postingan penontonnya ora kalah lho karo sing pengikut 5.000. Karo pengikut sing 6.000. Ini membuktikan data. Ya toh. Aku bukan masalah sok nyindir dhek apa layak iri ya, bukan masalah kuwi. Tapi ning kene dhek iki tak delok postingan iki nek menyindir suhu boleh lah. Ya. Tapi dhek iki gak enek kata-kata suhu. Tapi malah condong membelani para suhu. Nah, dulu.
kan jenenge berlawanan arah ngono kuwi, berlawanan arah. Menurut dhek ya merang ngrasa dhek suhu iki bener ngono. Suhu sapa sing dimaksud? Pertanyaannya kan ngono. Iki ngiran pula, cah iki kok ngono ya, ngono. Maune bingung. Dhek males-malesan mungkin. Ya, tapi tak delok-delok postingane kan kalah start apa. Postingannya kalah bro, nek karo postinganku mungkin kalah 1-2 gak telu. Mungkin aku langsung 10 video ngupload gitu dengan tema sing podo, dengan kalimat yang berbeda. Temane podo, tapi isi video dan keterangannya itu macam-macam. Jadi mesti sak tema, tapi dari 10 video itu arahnya pemahaman dan edukasinya beda bro. Nah, Dek lo postingannya no wekat, ngonten iki no wekat. Jadi semi ngawur, semi konyol, ya. Kayak lucu lah, kayak lucu udah gak apa-apa, tapi nekat lho. Nah, ini sing konane kan dek meniru aksine sapa, gayane sapa. Ya ora masalah lah, ngono urusane masing-masing. Tetep gawe konten sing iso mengedukasi. Ya. Gawe konten sing bisa mengedukasi dengan cara ya wingi-wingi tak kei saran terus mbok gunakne kan saiki. Lah ngono lho sing malah mbok kei saran iki kok malah mbok serang. Balik piye ngono maksud iki. Aku ya kadang mikir. Tapi ora wani ngetek jenenge. Yo sekali-kali nek akun-akun cilik ndak ngetek nama-nama besar. Nah, aku ndek men mesti ngetek nama-nama besar. Ya ning Facebook. Oke sing komentar ya ning. Postinganmu komentar lagi 5 telu. Interaksi lagi 5 telu. Lah akun cilik postingan wis 15-20 komentar. Kan perbandingannya lho pengikut 6.000 punjul karo pengikut nggur 629. Ya ora kalah ado. Sampai 1 menit. Dulu. Yes, mungkin cukup ya postingan tayangan hari ini. Pesanku rasa baper. Rasa nggawa rasa, momone iki ora dadi konten kreator gak iso berkembangnya tenanan ya wis lah. Rasa bilan-bilani suhu amon. Kowe konsisten ngomong terus semangat terus ini alah kowe dhewe lho sik iso nyindiri kancane. Ngono konsisten piye kuwi. Nong cek gampang baper rasa menyangkut liyane gitu. Fokus ngonten temamu apa sikat. Ya, mungkin cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.